posone meh bar. Wis duwe persiapan nggo takbir keliling ora? Urung nih. Urung guys saiki ae. Ayo, ayo. Wis wae golek brengsek wae. Tak juga ada tahu. Loh, makan. Makan. Garing kan no, penak engko. Apa ya? Oke. Tekan. Bune Pak, oh, ini mana ya. Ya nih untuk bantuan kok. Ora tau untuk bantuan. Oh, enes men uripku. Hei, Apa iki? Lo per rekek kayu. ya. Balik yuk. Ayo balik. Kuat ora? Buat min. Buat dikasih lah. Ngene lho, om kandhani Pak RT omongnya tahun iki gak enak takbiran. Wong trimo nang ratan rek. Ora oleh. Yo mbok, aturane negara omongnya Pak RT ngono. Nek ora maet ya penjara 5 tahun. Gak medeni ya. Tak iso kumpul anak bojo. Ratalan kabeh aku. Kayak jelo apa kayak? Wah, ini jelo parani yuk. Apa lagi? Ya tontongan iki lho, nggo takbir keliling kok. Rantuk takbiran. Opo ya rantuk iki? Yo, kandhane Pak RT rantuk rek. Mosok dia apa nih ngandani? Ini sore. Pak RT ya, takbiran yang musuh lagi ya. Untuk ini tapi nak keliling orang tuh. Mosok le. Yo. Jel ngopi ya, tapi nang jebek. Ya, Preman iki. Hei, kowe kok nak ngeyel penjara 5 tahun. ngerti ora? Dari sapa? Iki omong iki. Ya nih yo. Berarti kondi. Keadaan ini Pak RT. Buk nganu keliling kurang ngopi. Bolah, jolah daripada penjara. Aku rung rabi lho asam. Kowe bicara piye kau? Itu rabi. Iya. Pun muselae ngopi keliling. Aduh, baik. Wis tak musola ngopi. Yo. Jamenane apa ora nang musola? Iya, jaminan wong kerja urip lakoni jaminan. Oleh lho iki. Wis ndang dados lho, kopi ndang do takbiran. Yo.